jam 3 tutup. Gajian jam 3 tutup. Udah stoknya ini banyak. Weh, kelawasan udah. Urusan. Mau berdoa ya, malah lebih gajian itu. Lo nyutek apa ya? Lah kasih. Halo bro. Rong roti mo. Loro apa telu? Aduh, Vanus. Apa donat iku? Biasaan ora pantok. Donat mata nih. Iki lho nganu raiku tok, cuk. Loh, lakone kan kowe to, Bro. Ngelane dipesui wong kan kowe sing dipesui untuk aku. Lah wis padha-padha ning kantin lho mau. Nyapa? Matane kancane teko malah ngalih asu kok kabeh. Samarmu. Ora ngomong mangan kok. Aku datang, terus kalian cabut. Ya enggak enak lah aku. Apa ngenteni gelem. Ngopi-ngopi tuh. Loh, wong bakal lo kok mudun deh. Tahun tembak. Tembak dasar. Ono kuwi tra. Witil. Herimu para munggah ya? Bosok terus deh. Wes, Cuk. Ora cepet kok ganti. Wong nang toko akeh ban kok. Mikir isi ora sing kademen sangat. Baik, danang tenang. Betul ndek. Dan refleksi bareng di pojok turu kalau.
penting. Trek cilikane dolanane debok kuwi kok. Ndak maju lho. Nih. Utangnya ndong kita udah gede. Apa ngoceh? Mulane kan aku ngomong, kowe nyandi ndi kok nggo Magicom kan aku ngono lho ngomong. Lho. Pantes ora langsung nggo Magicom ngalor ngidul iki. Cuk. Kan kuning nanti ya. Malah di pasien itu ora ini anu kok. Enggak, nanti mana ya? 14. Abdelengka. Apa? Pak Dene kono kok Pak Demu dhewe ora apa-apa. Dasar ponakan biadab ngono malah. Kowe mari akene foto. Begecil disalepi motor pirang-pirang mapan dhisik matane. Gak ada lengkes ah. Ada lengkes nang mobilku. Oh, mandor songong. Kasih papan motor. Nah. Malah si teko si pertama ora diisi.